cocok. Kanca-kanca karawitan Madangkara jangkep dereng wonten ingkang ngantuk. Ya. Malam pertama ngantuk ora. Kalebet ibu-ibu Waranggana, wah jan luar biasa iki, Truk. Ya, wiwit njaba dhewe sapa, Truk? Jawi piyambak menika yen cara condong raos ngoten nggih Bunga Tirah. Ngatirin. Bunga Tirah menika aslinipun saking Laladan Ngawi. Naminipun Mbak Tri Hastuti Retnawati. Lah menika kala wau rawuh wonten ing wingi rawuh teng griya kula rekake nggawake oleh-oleh. Ayam apa Mbak Tuti? Rica mentok alhamdulillah bumbune akeh, balunge akeh, daginge titik. Nggih, kuwi tandha tresna matur nuwun Mbak Tri Hastuti Retnawati. Kalajengaken ingkang angka kalih menika Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni dosen pedalangan mata kuliah tembang dan karawitan menika Ibu Sukesi menika titian dalem ingkang sinuwun. Wah iya nadyan umure saya tambah ning jarene para netizen saya cantik malah mundak enom. Nggih pancen perawatane niku komplit perawatane niku rutin kaya Bu Kesi kaya ngono kuwi. Apa? Ngono kuwi kok ketoke nun sewu pasuryan iki rada burek ngene piye carane ndang vesel. Piye carane yen nganti kulite mulai kendor ndang botok ngono kuwi. Kok ketoke weteng rada jembling ngene piye carane sedot lemak. Lho, saiki apa-apa eneng kok ya. Heeh, cacak ngono kuwi Bu Kesi. Kalajengaken menika ingkang nembe angop Mbak Mira Kirana aslinipun menika saking Nganjuk. Ning sampun hijrah wonten Laladan Sukoharjo. Nah menika kagarwa dening kadang kula Anem. Soe, Mbak? Karo kancane nyoto kok lali ten jenengan niku. Ya lali sing mbayari aku kok. Ayo. Nggih, jenengan traktir matur nuwun nggih. Ayo, aja matur nuwun, kayak tak traktir lah. Kok gajimu iki tak sudo soto mau. Walah politike. Harus. Nggih, bojo kula niku pitutur. Wah iya pitutur. Pitu ki tegese angka sing tansah antuk pitulungane saka Gusti. Tur ki tegese tur ya piyayine ganteng-gantenge lair nganti tekan batin. Amin. Ning ireng. Ireng-irenge sepur ning manis, nggih, ireng ning manis ngoten lho. Manis tambahi kencing malah jos kuwi. Naudzubillah min dzalik. Ngelem bojone dhewe manis ora. Aja kok omongne lho aku diseneni engko iki story. Lah niki dikersani lho. Jenengan niku pripun? Mesti nonton niki. Apa duwe kuota? Nunut wifi tanggane. Oh iya. Mboten nika bagus, pinter, sopan santun, andhap asor anuraga. Nika Mas pitutur ngoten niku. Kalajengaken menika lho ngono lho kaya diane lho sinden iki. Dadi tajem jatmika pandangan ke depan ngono kuwi lho. Ngono sinden sing apike kaya ngono kuwi. Mbak Dian Munasiroh lho delok. Kuwi ora noleh ngiwa, ora noleh nengen mripate ya ora sret-sret. Ayo malah hormat bareng. Heeh. Ya ngono kuwi jan elok. Menika saking Madiun aslinipun sampun hijrah wonten ing Karanganyar. Niku koordinatore para waranggana kabeh. Masa? Kuwi dadi sapu kawate ya kuwi. Budal. Budal ngono kuwi. Cok seragame iki, seragame iki ya. Golek tiket Pak Cahyo. Oke, manut. Nah, ya dan piyayi deh. Le berjuang untuk Madangkara sangat luar biasa. Aku ora iso nggambarke upamane sinden Madangkara tanpa Dian mesti kabeh polah dewi-dewi. Kalajengaken menika wah ing atase sinden kok ana sing kaya artis. Wah, jan luar biasa. Menika Mbak Birgita Ayu Setiani Haryanto. Saking Kediri Kota Tahu tunggal sak kabupaten karo Genduk Niken Salindri. Gumun aku angger kok Kediri kok Blitar Tulungagung mak jedul sinden racake apik-apik saya yen Tulungagung. Lesung jumenglung entak tono dentah tudun entak dua. Ora umum. Ayo wis Sekar Gadung. Nyapa? Piye nang? Ya ngerti aku, delok aku mendina ya ngono kuwi. Ngono nggih apresiasi. Jangan sampai kita ketinggalan zaman ngono kuwi.
kalajengaken genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih menika saking Tulungagung. Nah, nggih. Menawi teng mriki Birgita kalih Winong ngoten dados sinden harian. Niki tumut dalang jaba ngoten sampun bintang tamu menika. Saestu. Wingi niku teng Wonogiri napa pundi bintang tamu. Bintang tamumu gawe keri. Ya. Bar jejer utawa menjelang limbukan munggah ora. Dheke bar goro-goro lagi munggah ora. Arep ringkes-ringkes piting lek kuwi. Dene ingkang minangka pamungkasing paseban, wah dan Dimas Niken Salindri. Rumah saku kaya awake dhewe sak baraan ngono ya. Umure kaya aku 17 kowe 16 ngono. Ha iya. Perawatan kok aku. Ha iya. Perawatan botok kulino, dibotok sisih mencor akhire. Papokmu kapan? Kowe sok-sok ngelone tutik ngono oleh-olehmu. Ayo, terima kasih genduk Niken Salindri. Wah, jan matur nuwun. Ki akeh jadwale nduk sing sampean gabung karo Madangkara ki akeh bakal. Ning Pekalongan sok ya karo sampean. Terus neng ndi neh Bu Kesi? Neng Tulungagung, neng Unut cedhake Mbak Silvi kono sok ya sampean bintang tamune. Nah iya. Yo ngaturake lelagon luwih dhisik sing dereng nyuwanten Mbak Mira. Mbak Mira coba kaya apa? Nggih. Kalian Mbak Dian Munasiroh coba kaya apa diaturake nggih. Ya jumeneng. Wah, nggih. Diaturake sing kepenak. Dedeke ya do apik-apik, pawakane ya jedut-jedut, suarane ya bergas, ora nek sing sliring kok gamelan. Ayo, biasane sinden iki kondang wayu ngono. Jarwa purwa. Ngono kuwi. Lah iki ora nek sing sliring. Digrendo terus kok. Mbak Dian, sekalian oleh Mbak Tutik pripun, Pak? Oh, boleh. Pun anu to, pun sehat to Mbak Tutik? Ya Tik, iki lho diamanah karo ketuane sinden kok ya. Ayo, nggih. Mbok kaya apa nggih. Wingi kecelakaan lah ya organ tubuhnya enggak ada yang masalah. Sing masalah hatine. Alhamdulillah aman Pak ya. Aman. Ceritane piye to, Dik? Ceritane kuwi. Anak kula niku kan kecelakaan. Tangannya patah. Terus dibawa ke rumah sakit Jati Husada Jaten niku lho. Oh, cedhakku kuwi. Nggih. Nah, terus kula jemput, kula bawa mobil to, kula jemput kalih papae, kula jemput. Karo sapa? Kalih pake. Papae. Nah, terus kula jemput to Pak Yoyo, kula jemput. Terus kula inisiatif sendiri tanpa rujukan ke Karima. Oh, diboyong ning Karima mergo kono ngen tulang ya. Khusus tulang. Terus? Malam itu juga. Nah, terus saya menyelesaikan administrasi keluar dari Karima dari Jati Husada 1 kilo. Mungkin sampun keadaan digendong pun dapat ronsen niku. Putrane jenengan niku. Nggih. Nah, terus niku kan keadaan hujan, gelap, niku panik ngoten nggih. Nggih. Terus mobil saya nabrak trotol, ada yang mepet. Oh, taman nggih tengah kae to. Nggih, taman. Enten sing mepet ngoten terus nabrak trotoar niku. Astagfirullahaladzim Pak Yoyo, ketrauma lho. Trauma gulung-gulung. Guling-guling. Malih tobat no awakmu saiki. Pripun? Tobat malian ya. Saya nemen. Pak Yoyo, kula terus wedi lho Pak Yoyo, kula langsung sholat, langsung tenan Pak Yoyo. Saestu lho, kula langsung tahajud, langsung sholat 5 waktu, kula mengucapkan terima kasih kepada Allah atas napa nggih? Atas nggih intinya atas kejadian itu kula niku ndak apa-apa sama sekali cuma lebam. Sindan-sindan aja ngene. Aku nekseni dhewe. Mbak Tuti saiki salat. Nang nggenku ae mbiyen tau subuhan iki ping 6 kok. Lah kan iku untuk 3 hari. Ha iya. Dijaga ora perlu banter-banter, ora perlu ngebut-ngebut ya. Nggih. Ngono kuwi. Tontonan bisik kanca-kanca yo ngono kae ae ngono. Ora usah reno-reno ae. Nggih, kecelakaan 2 kali. Heeh. Syukur diparingi sehat. Muga-muga kuwi mujudake tandha tresnane Gusti Allah karo sampeyan nadyan to mobilmu kuwi remuk bubuk dadi rempon ning nyatane awakmu sehat walafiat. Alhamdulillah. Atimu yo sehat, pikirmu yo melu sehat. Harta bisa dicari Pak Yoyo. Lah, terus? Yang penting selamat. Oh iya selamat. Pun mobilnya kalau tekne teng bengkel menika. Oh iya, saiki ora tau ngeceti anu to lurah-lurah ora tau malian. Tesih? Ya panggah Pak. Iki nembe.
Golek niku lho, golek pulian mobil niku ngecati lurah-lurah. Malah semakin menjadi. Urunan-urunan ngono. Oh, alah serkiler. Nggih. Menggalang dana niku, Pak. Hah? Menggalang dana justru malahan. Oh iya mesake. Buka donasi. Tuti ning Karimah rumah sakit tak tili masalah nangis iki mili nganti kaya keran kae lho. Kula wedi saestu Pak Yoyo. 3 hari Miline ndak saking makan pundi? lho. Hah? Miline saking pundi? Ya kok mripat. Dian. Iki wong tuwek lho, Yan. Iki senior lho malam ini. Lungguhe lho wis neng kene. Hargai. Hargai regane piro? Ya nembang tah telu coba kaya apa? Yan apa Yan? Bawa. Bawa boleh. Oke. Monggo Mbak Tutik, bawa. Niki senior lho, merabu lho niki. Iya. Lungguhe teng mriki lho. Ah iya. Lah iya to. Podang kuning ya, Pak? Oke, siap. Podang Podang. adalah burung. Alah, prek. Ini trio-trio ini mau menyanyikan lagu Fodang Kuning. Ya, sing saka leluhur dhisik, ya Tik. Ayo. Sesepuh Pak Yoyo, Iya. Prabu Piyayi, Leluhur. Ayo. Mas Dar. Ya. Dituntun ya Mbak Tutik ya. Picek wae piye? Nadyan wujud temong peksi. Jadi kasih bar tabrakan ya ora malih. Tak kira dadi sinden klasik, tetep kok. Ayo. Ini kan profesional Pak Yoyo. Wah, iya. Ayo, makanya kan turun dari sini sholat subuh. Iya. Oh iya. Salat subuh engko salin bar kuwi wudu, bar wudu nguyuh salat. Ayo. Ngerti? Mbak Dian. Ayo. Halus. Halus. Manis nang sam. Sing kok liyane iso Radin. Gak iso. Waduh. Hei, Tengok iki nam grandel. Ayo. Iya, HP. Ngene lho Din. Hei. Niki kontes cengkok, Pak. Oh boleh. Mumpung miki anyar kuwi, ajakmu rumangsamu. Oh iya. Anyar kabeh. Sing biasane ning ndi? Ngene Umi wis tak balekke. Tak balekne loro mike. Mike Umi karo miku tak balekke rono. Lah niki tulisannya Niken nih. Hah? Niki tulisannya Niken. Niken burine iki lho tulisan Madangkara nang kono. Ya. Ya. Nunanu Goleki si podang jenar. nunu. Ayo Mbak Mir, ayo. Ibu bunga hingatiku. Iki ya murite Mbak Nur Suara Semara. Ayo, suara sinden ayo. Nyanding bisa dadi
Dek ora nerokne cengkokku. Napa? Ora ngono. Oh, nyuwun ngersani ngoten. Heeh, aku. Apik, luar biasa. Monggo buka saking vokal wiwit saking Mbak Tuti. Ayo. Esuk terang. Ayo. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Kaluyuran. Kaluyuran anggolek isih ngatas sayang.
kasur. Alhamdulillah. Nadyanto iki wis jam 2 punjul. Aku noleh mburi parandene si akeh para pamirsa sing jenak pinarak. Iya. Ngenteni Niken Salindri. Heeh. Ya muga-muga engko bar gara-gara ya sing enek sing presani. Ayo. Ning sok tanggal 10 April kuwi nganti isuk mesti enek sing mirsani minimal 300 orang. Mergane kabeh para TNI Angkatan Udara diwajibkan nonton wayang mbuh saka ngendi wae wilayahe. Tenan-tenan. Oh yoga-yoga teko nang lokasi kabeh siap ngono kuwi. Ayo dihormati kabeh. Ngono kuwi. Sok latihane tanggal 1. Kuwi ning studio karo tanggal 6 nglatih Pak Urip Widodo. Ya. Lakone Perang Dunia Ketiga. Bah. Apik mbuh. Yo genduk Niken Salindri coba jumenenga kaya apa nduk Cahayu. Bocah. Jane dhewe lek napa job nyanyi tok ana jam 12 wis mulih. Parandene mergo senenge karo kabudayan mligine wayang nganti jam 2 nembang mongko engko mulih jam 3. Kaya ngono nduk. Ora pengen leren nyinden nyanyi tok ngono lho ben ra kesel ngono lho kan. Enjing, Pak. Enjing. Engko bablas nang ndi? Niki mengke alhamdulillah bablas teng Kediri, Pak. Wayangan. Bubuk. Oh, bubuk. Engko bengi jane kudune bintang tamune awakmu. Jenengan teng pundi? Nang Madiun. Oh. Didhawuhi Pak Bupati. Teng Madiun. Nggih, ning delalah anggaran tidak memungkinkan. Mosok kowe gelem 750? Ya Allah, Pak, kaya kalih sinten mawon to, Pak? Loh, gelem ora 750? Nggih boten to, Pak. Loh. Nggih. Jenengan tambahi. Tambahi ya. Ya tambahi 250 sak yuta pas. Kowe gur munggah tok ngono salaman bar ki medhun neh ora apa-apa. Jane nanggap pulau niku no paling penak lho, Pak. Penake piye? Saged dicicil. Oh, iso dikredit. Ya, saged, Pak. Oh, iya. Saged di DP gitu, DP riyen. Umpami pinten 1 juta ngoten to, Pak. Di DP dulu 200, mengke sisane nek pas pon kula dugi ngoten. Pelunasane. Nggih, pelunasane mengke saged dicicil pagi, siang, sore, malam. Oh, iso di cicil ngono ya, di DP sik ngono. Padha karo aku. Aku iki wong ben gelem wayang tak duwe kabeh. Omahku entek siji nggih DP wong-wong kuwi lho akhire ngono kuwi. Kualik lho, Pak. Hah? Kualik piye? Kok malah jenengan sing DP? Tak DP pamrih men ora batal ngono. Oh, ben kersane mboten nanggap lintune jenengan ngoten lho, Pak. Ngono tak DP kabeh ngono kuwi. Ya, masuk akal berarti. Ah iya, jenenge strategi apa marketing lek ya beda-beda. Ah iya, ngono kuwi. Ya kan nembang apa nduk? Napa, Pak? Oh, nderek jenengan. Iki enek pamundhut iki kersa ora sampean? Ki. Nderek Mangayu Bagyo, Mbak Rini. Nggih, selamat ulang tahun Adik Belva, moga sehat panjang umur. Terima kasih Ibu Sri Andreas atas segala dharmanya. Semoga berkah barokah. Amin. Saking Mbah Warsono. Napa, Pak? Badhe nyuwun lelagon gubuk asmara menawi berkenan. Oh, nggih. Niki saderenge nyanyi niki kersane Mbak Belva, kersane minggah teng mriki kersane foto kalian kula. Oh, tasik dereng tilem to? Nggih. Oh, nggih. Kalih napa Ibu Rini kalian Bapak monggo mriki. Niki Pak, niki anu lho Pak, iki angel bisa foto karo Niken iki angel. Nggih, kula mbiyen kula edit-edit dhewe kok. Ayo. AI, Pak. AI ya tak edit. Kowe meluk aku ngono ayo. Lah ya AI. Ngono kuwi. Monggo mriki Bu Rini, Pak Rendra, Pak Hendar kalian ingkang nembe ulang tahun. Monggo Mbak Yu mriki. Nah, kaya ngono kuwi. Pokoke seniman Pon rantos ket dek wau, Pak. Pon ket dek wau sonten. apa? Kan kula wau kan tasik make up to, Pak. Iya. Terus Mbak Deva
pengen foto. Lah kula tasik make up deh tasik ndamel bedak mawon ya ngeri to Pak. Kayak gareng to Pak. Iya. Mangga kula semayani. Wah, nggih. Nggih. Pokoke lek sing jenenge seniman ketrima angger wis dijak foto wong kuwi ketrima. Ayo ngono kuwi. Selamat bertambah usia. Nggih. Nggih, Bu Burini pun mboten sasungan, mboten betul dompet mboten napa-napa minggah niku aman. Penting jenengan kersa foto kalih kula ngoten mawon. Apa betul dompet? Lah Ibu mboten nggih jenengan nggih beto to, Pak. Wah, anu, kula teng-tengah. Nah, nggih. Nggih, Mbak Rini. Bar niki foto kalih kula mboten? Nggih, Pak. Aku tak foto karo Arif nglumer ae. Monggo dihitung kameramen ya. Sudah. Nggih. Mungkin ada permintaan lagu nopo, Bu Rini? Bokong semok. Loh, mendingan apa, Pak? Cukup, oh nggih. Sampun berarti nggih? Matur nuwun, Oh nggih, Bu Rini. sampun, Pak. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Mugi-mugi sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Ya rabbal alamin. Nggih. Gubuk asmara sik ya, Nduk. Iki Nggih, Pak. dibungkut. Enek duwite barang lho nyah iki diplastiki ya. Ayo nyah. Mboten, Pak, mboten. Pun. Niku lho kene kuwi lho. Ayo. Oh nggih. Cacah kuwi lho. Ayo nggih. Ah, ngoten. Lagi iki dhuwit diplastiki. Ayo. Go tutik. Wah, nggih ngenteng mobil kuwi engko. Iya, nggih. Gubuk asmara, Pak. Nggih. Versi napa? Jaranan Nggih, siap. sik kuat to? Duh, kuat Pak kula. Ah, syukur nggih. Bawani sik nika. Nggih. Napa Pak bawane? Nggih. Nyingkar. Ayo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen kemutan No. lalampahan kang muri Nano. Tarasno tulus nadyan engku bekas mara Luar biasa. Ya, Nduk, sak langgame sak lagune pisan. Ya. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak leren ing cagak kabak tulisan warna abang tanda isih perawan senangi gubuk asmara biyen kae tak keantuk
cerita wayangi nganti kakak terima catatan sajroning ati kaitan guntur saya merhati aku kowe dadi kermas meragalan ning kubuk asmara Ayang Horo Origina pimpinan Bopo Soleh. Sampeyan kerep nonton YouTube Madangkara, ngene iki mesti metu. Suwi-suwi kok apal. Nggih, Pak. Mengikuti. Mengikuti profesional. Ya. Dijingkas, Nduk, nggih tutupan, Nduk. Monggo, napa, Pak? Sing karyane Mbak Westri ki apa, Keh? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Nggih. Kuwi cakepane utawa saire iki apik luar biasa, seneng aku. Nggih, Pak. Coba diaturake oleh Niken Salindri nggih tutupan goro-goro. Ayo. Monggo Cot, Cos.
Terima kasih. Kena nggih tambah kangen. Ayo, kaya ngono kuwi karo nggih tambah kesel. Terima kasih, Nduk, Niken Salindri, terima kasih.